Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang anak-anak. Selamat siang anak-anakku kelas pitu. Pada siang hari ini bertemu kembali dengan Pak Mutakin pada mata pelajaran Basa Jawa kelas pitu. Alhamdulillah siang hari ini kita diberikan kesehatan dan panjang umur oleh Allah SWT. Untuk itu mari kita membahas materi kita. Mari kita membahas materi bahasa Jawa tentang cerita rakyat. Sampean iso membuka LKS Kawruh Basa Jawa nomor 49 nganti nomor 50. Cerita rakyat menurut para winasis, cerita rakyat yaiku cerita kang kawiwitan saka bebrayan lan ngrembaka ing setengahe bebrayan. Cerita rakyat katularake kanthi cara bebuyutan lan kalanturake kanthi cara lesan. Sak tema cerita rakyat asring sinebut sastra lesan utawa folklore. Ing cerita rakyat ora kaweruhan sapa kang nganggit ceritane utawa anonim. Jadi cerita rakyat itu adalah cerita yang berasal dari orang per orang dengan cara ditularkan. Cerita ini turun temurun. Teko mbahe biyen, teko mbahe teko bapake ya. Makanya disebut cerita utawa sastra lesan. Jadi ora ana sing ngerti utawa ora iso sing iso ngangge ceritane piye. Nah, terus apa sih jenis-jenis cerita rakyat? Sing nomor 1 sing diarani cerita legenda. Yaiku cerita kang awujud ganjaran kang sinebar ing satengahing bebrayan, koyok-koyok cerita kasebut kedadean kanthi tumenem kang diugemi dening bebrayane. Jadi cerita legenda itu adalah cerita yang beredar, cerita yang didengar itu seakan-akan seperti kejadian sesungguhnya, padahal memang cuma cerita. Nah, jadi seakan-akan itu pernah dialami oleh seseorang. Ya. Cerita legenda tansah kawiwitan minangka sejarah kolektif utawa bebarengan. Contone apa? Contone mula bukane rawa pening, asal usule suku Tengger, terus legenda kutha Jepara lan liya-liyane. Sing nomor 2, ana cerita dongeng. Cerita dongeng yaiku aliran sastra klasik kang nyeritakake babagan kedadean kang ngedap-ngedapi kanthi wujud dongeng utawa imajinasi lan ibarat kedadeane amung awang-awange panganggit. Jadi cerita dongeng itu adalah cerita lama yang kejadiannya itu bukan kejadian nyata, tetapi berdasarkan imajinasi atau hayalan dari orang yang bercerita. Contohnya apa? Contohnya Cindelaras. Nah, sampeyan ngerti Cindelaras? Cindelaras iku kaya ceritane ana arek sing duwe jago, pitik jago sing menangan. Nah, anake raja sing dibuang ana alas terus duwe jago lah. Terus kaya ceritane Bandung Bondowoso sing gawe candi dalam hanya 1 malam. Nah, iku dongeng. Ya. Terus ana maneh cerita mitos. Apa cerita mitos? Yaiku cerita ngenani sawijining kaum dewa lan kesatria ing jaman kawuri sarta isine ngenani usul-usule keraton, menungso lan kaum-kaum dinemtu. Jadi cerita mitos adalah cerita yang menyangkut tentang dewa atau seorang kesatria yang zaman dahulu, dan ceritanya itu biasanya
mengenai asal-usul kerajaan atau manusia dan lain sebagainya. Yang dimana di situ ada unsur mistis. Ya. Contohnya apa? Dewi Sri ku Dewi kemakmuran. Ono sing ngarani Dewi Sri ku menurut keyakinan orang zaman dahulu itu adalah seorang dewi atau dewa perempuan ya yang bertugas menjaga kemakmuran di bumi. Aji Soko, Komojoyo, Komorate lan liya-liyane. Terus ono cerita sage. Apa iku sage? Yaiku cerita rakyat kang gegayutan karo kejujuraning menungso lan ono cerita kepahlawanane. Nek sage iki berarti cerita tentang apa ya? Cerita kepahlawanan seseorang. Patriotisme. Contohnya Pangeran Diponegoro, Untung Suropati, Nyi Ageng Serang, Cut Nyadin dan lain sebagainya. Jadi, cerita tentang kepahlawanan seseorang mungkin dalam rangka merebut kemerdekaan, perang melawan penjajah, lan liya-liyane. Terus yang nomor 5, ono jenenge cerita satu kewan. Yaiku cerita kang nyeritakake solah tingkahe satu kewan kang duweni karakter ibarat menungso. Yang kelima, cerita satu kewan ini cerita yang menceritakan tentang kehidupan hewan-hewan yang mempunyai karakter tertentu. Contohnya apa? Ya. Nah, satu kewan tergolong apa jenenge dongeng utawa hayalan atau imajinasi. Ya. Kancil nyolong timun, kancil lan merak. Jadi menceritakan tentang kancil. Ya apa wateke kancil? Oh, kancil iku pinter tapi seneng ngakali wong. Utawa cerita tentang apa jenenge nak? Anjing yang rakus. Nah, utawa cerita tentang kehidupane monyet dan sebagainya. Nah, cerita-cerita tentang karakter kewan sing tujuannya digawe pengingat untuk manusia. Jadi jangan menjadi orang itu seperti monyet yang punya sifat rakus, jangan jadi orang seperti kancil yang pintar tapi suka membodohi yang lain. Nah, itu adalah cerita-cerita hayalan yang tujuannya tentang hewan, yang tujuannya adalah untuk kita mengambil ibarat agar sifat-sifat yang baik itu bisa kita contoh dan sifat-sifat yang tidak baik perlu kita tinggalkan. Ana ing bab iki bakal kajelenterake babagan cerita legenda. Nah, pada bab ini akan kita terangkan secara jelas tentang cerita legenda. Sing pertama, apa pengertiane cerita legenda yaiku asal tembunge saka basa Latin legere kang tegese ngumpulake utawa maca. Legenda rocoke cerita-cerita zaman kawuri kang angel digoleki buktine. Jadi legenda itu adalah sebuah cerita zaman dahulu. Kalau kita cari kebenarannya ya susah. Ya, itu benar kejadian, memang nyoto, apa enggak? Nah, saiki tembung legenda wis ngalami perluasan makna. Ya, kalau zaman sekarang makna legenda sudah mempunyai makna yang sangat luas sekali. Jadi, ora mung nyeritakake kedadean, panggonan utawa paraga zaman kawuri, zaman biyen, nanging iso nyeritakno kejadian zaman sekarang atau kejadian yang benar-benar terjadi atau peraga tersebut langkah bandingannya tidak ada duanya. Nah, sekarang makna legenda itu sudah mengalami perluasan makna. Sing nomor 2, ciri-ciri cerita legenda. Apa wae ceritane nek dikategorikno cerita legenda, ciri-cirine sing nomor 1 disebarake tumeka anak putu. Maksudnya apa? Nah, cerita legenda iku biasa biyen nak bapak iku duwe cerita ngene-ngene.
Nah, bapak emang oleh cerita teko mbae. Jadi cerita ini berasal dari orang tua diceritakan kepada anaknya mungkin sebagai dongeng sebelum tidur ya. Utawa anake ceke manut, ojo nakal ae koyo apa jenenge tak kandhani cerita biyen. Nah, pada zaman dahulu. Nah, seperti itu. Sing nomor loro ora kinaweruhan sapa kang sepisan nganggit. Yang kedua, tidak ada yang tahu siapa yang pertama kali menceritakan kisah tersebut. Jadi nggak bisa diurut. Oh, iki bento kok kene-kene. Oh, berarti sing nyeritakno iki Pak iki. Nah, tidak bisa. Tidak ada ujungnya siapa yang menceritakan pertama kali. Yang kedua, kebak dening pitutur luhur berisi sebuah nasihat yang sangat baik. Ya. Sing nomor telu, karakter kedaerahan. Biasanya sifatnya mempunyai kedaerahan tertentu. Oh, nek Pulau Jawa cerita sing terkenal opo? Nek Pulau Sumatera ceritoe tentang opo? Maling kundang. Lah kayak ngono iku. Ya. Terus duweni akeh wujud lan jenis. Punya banyak wujud dan jenis. Yang keenam, sing nomor 6 duweni wujud tiron sajroning anggita utawa cara nyeritakake. Jadi punya persamaan di dalam menceritakan kisah tersebut. Ya. Makanya sampean delok cerita Upin Ipin kan ono Susanti nyeritakno tentang Malin Kundang. Terus Upin nyeritakno tentang Si Tanggang. Jadi beda-beda cerita, beda daerah, tapi menceritakan sesuatu yang intinya hampir sama. Apa iku? Dadi arek iku sing bekti nang wong tuwa, ojo sampai wani nang wong tuwa. Ya. Terus kasebarake lumantar lesan. Cara penyebarannya adalah berdasarkan lisan. Cerita teko mbah-mbah biyen niku terus ada yang membukukan ya. Nomor telu, faktor utawa pangaribawa ing sajroning cerita legenda. Apa faktore? Sing nomor 1 ana tema utawa topik. Ya. Sing nomor 2 ana alur utawa plot. Alur yaiku urutan kedadean sing digarap lan reronce kanthi trep utawa kanthi urut. Ono sing gawe alur maju, ono sing gawe alur mundur. Nah, alur maju ya berarti ceritane ben asal ngene. Ya urut. Nek alur mundur berarti mari nyeritakno ngene, lho iki mah kok iso ngene. Oh, ternyata sebelumnya kedadiane koyo ngene. Nah, iku alur mundur. Ya. Terus ono jenenge latar cerita, yaiku sawijining cerita ngenani suasana, panggonan lan wektu nalika kedadean kasebut ceritane. Jadi cerita iki panggonan ana ndi? Oh, ana alas. Terus suasanae apa? Suasanae menceritakan kesedihan, suasanae menceritakan tentang kebahagiaan. Nah. Terus ana paraga. Paraga iku apa? Paraga yaiku peraganya, aktornya. Ana sing duwe sifat apik, ya, sing apik, ramah, jujur iku jenenge protagonis. Ana sing duwe watak ala utawa elek jenenge antagonis. Ya, ana sing rupa becik lan ala apik utawa elek. Terus ana pamawas utawa sudut pandang, yaiku kanthi cara penyawang miturut penganggit. Jadi punya sudut pandang bagi orang yang membaca ini bagaimana sih sudut pandangnya tentang cerita ini. Nah, jadi ku ono sudut pandangnya miturut penganggit atau menurut kita yang membaca atau penggemarnya. Nah, iku mau babakan tentang cerita rakyat. Muga-muga dadi ilmu sing manfaat. Sampai nek ono sing perlu ditakno apa sing kurang jelas sampean takokno. Saking Pak Mutakin, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.